lupa subscribe dan bunyikan loncengnya ya. Klik juga tombol jempol di bawah video ini. Kalau nonton sampai habis ya, bakal ada info-info yang menarik. Kadang kayak ngono kae, cilik pit-pitan bareng gede lali. Biasa. Gede wis kayak gak kenal. Cilike padahal kanca kental. Sahabat. Besti lah. Bagi ke pompong. Ya memang itu kehidupan. Jenenge ya kehidupan. Iya ta, guys. Dengan dalih kata-kata ngono wis sampung. Jenenge kehidupan. Wah, ngene guys, akan-akan wis anu. Serba betul. Tak tekon. Kanca cilikmu emang isih kelingan kowe. Kanca cilikku ya gur sapa, Mas? Sapa emang? Tomcat ya. Tomcat. Ya. Isih padha. Ono si kancaku cilik. Saya tapi wis pindah nggon mbuh sae nggone ndi nang ati. Dia ono kancaku cah telu karo ngadi kuwi to, karo Mbak siji. Nah, ini sih kanca cilik pinter. Tapi saya wis kene kabar blas. Sing isih bareng to kowe sapa? Ya Tomcat ya. Kuwi dulurmu betake. Coba tak dulurmu. Ya sapa rene? Mungkin lali to kowe. Mungkin megah kenal kowe. Ama kenal ini berarti kaya wong kontrakan ngono. Tak sedeki kanca. Nang ngurun kuwi to. Berarti kowe suka pertemanan sementara. Ya sebenarnya ora, Pak. Masalah ide ya tak goleki. Mbok ngasih sosmed tak goleki ngono kuwi lho. Kadang nak pemene gabut iku sak. Ketekel tak. Aku rae ning blas. Rae ning. Kowe ngerti jenis apa? Kakang Adi Rehan Wildan ngerti. Rehan Wildan. Menawa dek engko anu. Delok ngono to ya. Tak komen. Oh ini teman kecilku. Namanya Zian. Sing menang dit sing wedok piye? Si wedok iki Mbak Yuni malah bela jenenge. Bela sapa? Iki mergo kekancan kan mergo ayu apa mergo apa? Ya kancan biasa. Oh, kancan biasa. Malah Mbak Yuni sik dadi kanca terus adine. Berarti murni pure karena kekancan. Oh. Nek Zian tulus. Ya kanca banget. Saiki nek nginep-nginep kok sok ya. Oh, beda ya. Mesti nginep ning omah geneng tinul, Mas. Omone kan disian ger 5 hari sekolah tok ya. Satu minggu kan prei tok dhisik sama dhisik SD. Nah, jadi nang dino iki pindah nggon opo nek setu iki turun nggonanku. Minggu esuk turun nggonanmu genen ngono kuwi. Muter ngono kuwi. Kali kan anjir aku. Wis pitok sih. Tapi sak durung ke kanca iki musuhan sik. Ngerti ra? Balik nih. Kak Isa. Iya ngono Mas. Ketemu jejak-jejakan dhisik tenan. Doyok-oyokan ngono kae. Jenenge saling kaya anu kae wis. Biasa berarti memang gitu. Asine capek. Musuh sih pertama nih. Tadi perhatian tuh. Musuh sih kan lagi ente yo lagi mau nganyaran dong ya lo di sini. Dibusui tadi sih. Mending SD nih desa nih dibusui sih. Itu gue ya satu kancong. Eh kamu is on, wes. Oke guys, lanjut besok lagi vlognya karena ini sepi sekali ya guys ya. Gak ada kehidupan mengwirawiri monter tok selanjut. Sisok nih, vlognya oke? Ajay. Sok aku lanjut. Eh Ji, tak sih dua usai gitu ya kata ni. Tutu, Tom kata kau soalnya. Tutu, tawan. Anu, lari omai Wulan, ayang Wulan. Sing ana palange. Ya kuwi Lil kuwi lho. Oh, sing ana palange sing ana sing nunggu kuwi lho. Oh, sawan. Mau pindah-pindah ya. Heeh. Teko lho. Teko ya. Wulan ae. Ae. Tomcat. Sebel. Wah, belum masih ya, Kat. Pas kayak kono tak apa-apa, Kat. Asami. Oh, kayak gulai bulan. Kayak gulai bulan dah sini. Kayak pas ini rambangan gue. Pak, malah aku melu ketaruh. Ini ngendi? Tak, saya tamu ngendi ya? Tapi anu, kau nak misalnya ngelak tuku teh, ngelak pasal teh. Kau malah ngambil bulan.
Iki makan dhek butuh goncengan. Iki kebetulan pas. Heeh. Lu pas. Ora pas. Lah, mah. Kok jane ditinggal. Mamanmu disimpan, kalau dia itu wianan sih dah di petuk porang, uno. Ulan, lah itu nanan yang lari ulan aja. Orang dilali aku, lari kau nanti. Nanti kemana? Udah ulan asini. Kopi bidan. Atau main tak? Kemana lewat atau main tak? Kau wianan ulan, nang apa? Tidak, barco sepi. Sepi ini ya, barco sepi ya. Berarti emang sepi. Gini kan barco kono sepi. Apa mau ke dino pertama ya? Lah ngenteni midek dicat e ilang lah sing kan. Midek ngene nek diomongne ana wulan ana sendiri. Ora ngomong wulan iki asine nek tak ampiti gelem ya dicapi pita. Ya kuwi pertanyaan. Masa iki taune sing gelem ngampiri. Ayo pas kok montore. Atomkat ya wegah kok ya ngampiri kok. Jane ya gelem ngono ya.